Nderek tepangaken nami kula Maheswa Tamadewa NIM 2205244001 badhe maos sinopsis ranjapan Abimanyu. Nalika perang Bratayuda ingkang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ngancik dina kang kaping 18 Abimanyu kapriwada minangka senopati saking Pandhawa. Senajan abot mergane kudu ninggalake Dewi Utari ingkang nembe ngandhut sepuh lan Dewi Siti Sendari ingkang nembe kemawon krama. Nanging kewajiban suci minangka senopati Pandhawa kedah katindakaken dening Abimanyu. Weruh ingkang maju dados senopati Pandhawa nenggih Abimanyu. Kurawa ngagem Cakrabyuha kangge merjaya Abimanyu. Saksampunipun Cakrabyuha dicakaken, Kurawa ndamel karti sampeka supados Abimanyu kapisah saking wadya balane. Saksampunipun Abimanyu dikiter atusan prajurit Kurawa lan para senopati perang saking Kurawa. Amargi kalah cacah, wusanane Abimanyu kasil kaperjaya kanthi kagodha mestakanipun kaliyan Raden Tirtanata. Cekap semanten sinau maos kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun.